Shalom Bapak Ibu ingkang kinasih, sugeng pepanggihan kalian kula Pandeta Nanda Natalia saking GKJ Wirobrajan. Sederek-sederek ingkang kinasih, sesarengan kita badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar sabda winedar dinten Selasa 13 Desember 2020 kanthi ira-irahan semplah ingkang dipunserat dening Bapak Pandhita Yogi Sugino. Lan nats dinten menika kapendhet saking 2 Korintus sekawan ayat 16 ingkang mekaten. Merga saka iku aku ora rumangsa semplah, malah sanadyanto kamanungsanku kang lair sansaya rusak, nanging kamanungsanku kang batin anyarake saben dina. Para pamirsa ingkang kinasih, kita sami temtu nate ngraosaken semplah nalika ngadepi kasunyataning gesang ingkang benten kalian pangajeng-ajeng kita. Pantun ingkang sekedap malih panen malah kenging wereng, temahan aslinipun awon, bikak warung, sepen arang, ingkang tumbas pungkasanipun kedah tutup. Lare boten saged tumutes awit dereng lunasi SPP lan sak piturutipun. Satengahing kawontenan ingkang kados menika, menapa ingkang saged kita tindakaken? Wawasan kita wekdal menika nyariosaken paseksinipun Rasul Paulus dhateng pasamuan ing kitha Korintus. Rasul Paulus nglenggono bilih wekdal semangke yuswanipun sampun sepuh lan satata lair sampun ringkih. Kamanungsanku satata lair sansaya rusak, nanging kamanungsan kang batin sansaya kaanyarake saben dina. Tegesipun nadyanto raganipun sampun suda kegiatanipun, nanging kapitadosanipun tansah kaanyaraken. Rasul Paulus nitik lan tansah nglenggono bilih kababaring katresnanipun Gusti saben dinten tansah karaosaken ing gesangipun. Kathah berkah ingkang sampun tinampi ing taun 2000 langkung. Sinaosa ugi kathah pangajeng-ajeng ingkang dereng kasembadan. Lare-lare wonten ingkang dereng mentas pasinaosipun, ugi dereng mapan ing gesangipun. Usaha ingkang dereng saged kasil kados ingkang dados kekudanganipun. Namung kita pitados sanadyan yuswa sampun sansaya sepuh lan kegiatan sansaya suda, Gusti Allah tansah paring kawigatosan dumateng kita ingkang tansah setya tuha. Langkung saking menika, Gusti mesti nganyaraken kapitadosan kita. Kalih dinten malih kita nilar taun 2000 langkung lan badhe tumapak ing warsa 2026. Sampun ngantos semplah awit Gusti nuntun sauruting lampah. Amin. Gusti berkahi kita sedaya.